yo mikir nih. Ya. Tentang pisau. Ini sepiro sekilo ya no. Ya bang, tak mulai nemen-nemen mulai ya bulu warang. Warang tuhan kula kok bingung. Jadi sing kula anakku lima karo linu tak omongi. Nggih. Aku kan buka. Kono. Nek tomat. Wis Tomate piro? Sekilo pisan untuk murah ya, Dek. kilo. Iku Kilo. gak kaya demben yo ya. Tomat ora kok mudun. Demben ora ngerti 16 saiki. Ora yo dinggo nek bare kok bare kira. Barang ini kok tentu ya. Akan ngerti banyu kan iki. Ya banyu. Penelitian kita perlu sak kilo iki. Penelitian kita sak kilo. Pengampiri. Itu yang gaya itu tidak benar gaji dia. Iki berapa bahlas? Foto ae. Masa gini ini arah. Ah, kene kita uangnya. Mana lo gendek iki? Gila pangane tok ya. Ya yo, tangan tok. Kila, ometa koala. Oh meso. Nanti Ini omongin gane, omong. gane. Ucul. Ini gane, gane gua ya. Oh, kene kan perhubungan yo. Gosek sudah kasih. Masang tirai nek iki jeneng kono piye? Semrawut, Dik. Iya. Engko ae. Yo. Mending ya tebu lho. Ya tebu. Iki trene. Bengkung. Wes sing kene ning kono wes. Kono. Udah karek kaya Nah, dhuwur wis. yo. Sepase kare. Ojo ceklek. Apa ki? Kesa? Badala. Badala. Lah. Badala. Try. Masak. Apa? Masake gendengin ya jalakan. Mas iki kok ganti, Mas? Apa? Kayak kene sik. Terakhir. Wes. Oke, Polo. Lagi 99% sahabat.
juga sarantang jadi maksudnya kalau sepatu juga sarantang. Enggak kok ya bisa tetep pasti